Sugeng para tamu kagem miwah putri ingkang maha mekreh Dharma Winanta ing sekar pakurmatan. Tata cara salajengipun nuninggih kerobongan ing mangke kalajengaken sungkem pangabekten. Pramila kunjuk Ibu Juru Rias Busana temanten ingkang sampun piniji, mugi kepareng pratesaken mulih rahayuning lampah. Sagung para tamu mugi kepareng lelenggahan milunggan keperang rabi pasugatan lumantar kadang-kadang kinasih kepareng pramuladi. Kunjuk kadang-kadang kinasih sampun sari ragil kuning. Mugi pareng paring pakurmatan ketawang pamuji kang ngumandhang. Kawistara siat moja pinenganten sekalian hanindakaken upacara krobongan. Kawistara temanten kakung Bagus Trisoma kepareng beto tilam lampus kepareng hanjuntak wonten astanipun keng garwa kusumaning ayu Roro Novelia. Pangajaping sedya mugi siat mojo pinanganten sekalian pikantuk ana rejeki kang kathah lan barokah saking Gusti kang pamirah. Rejeki kang kepareng kaparingaken kepareng kasuwunaken donga miwah pangestu Rama miwah Ibu. Mugi dadosaken rejeki ingkang halal lan thayyibah. Saged nyekapi kebutuhan donya nyantos ndelahan. Ing mangke kalajengaken tata cara salajengipun putra pinanganten sekalian kepareng hangaras padha nyuwun tambahing donga miwah pangestu Rama miwah Ibu ingkang sampun paring kawulayan. Putra pinanganten sekalian arsa nindakaken budi pakarti nyuwun pangestu Rama miwah Ibu ingkang sampun paring kawulayan. Katingal brol wijiling waspa kang gyaniras kang Rama miwah Ibu do pinampi sungkemipun putra pinanganten sekalian. Bawaning putri utama sangga warahing putra pinanganten sekalian. Kawastanan catur wadya ingkang sepisan. Lamun wanuja kawengku dening priya tandang tandukipun kedah beda nalikanipun isih jaga. Wida kaping pindho anak mantu padha bektiya marang wong tuwa sakloron. Jalaran pangrungkuing kang padha bebesanan. Anak mantu kadya anakipun piyambak boten bancindi banciladan.
dene kang katelu wajibing titah ing alam donya kedah nindakaken perintahipun Gusti Allah kanthi ikhlas lan nilar sedaya awisanipun Gusti Allah ugi kanthi ikhlas kawastanan takwa Allah tindakaken sedaya perintahipun Allah lan nilar sedaya awisanipun Gusti Allah purih tentrem urip ira donya ngantos ndelahan kawis tinggal Bapa Tugiben sampun keparing maring donga mring temanten kekalih donga pamuji ora liwat wong tuwa namung nyenadom ring Gusti kang Maha Linangkung mugi urip ira tansah bejo donya ngantos genahan pinayunga karahajan kawilujengan enggal pikantuk pintu asing tali katresnan arupa golek kencana putra ingkang soleh miwah putri ingkang solehah paripurna tata cara kepanuwasung kempang abekten kepareng putra pinanganten sekalian lenggah malih wonten ing anggono raras ing madyaning kursi rinenggo Sagung para tamu kagum miwah putri ingkang minulya winantu ing Sukarayu Bagya Mulya. Tata cara salajengipun tanggap wacana ambalan panuwun miwah pambagya rawuh sagung para tamu saking ingkang hamengkugati panjenengan Bapak Tukimin Sinaribit Ibu Tumini. Gegandengan ing rahina siang kalenggahan panjenengan Bapa Tukimin Sinaribit garwa rumaos bombong bebek birawaning ing penggalih saha awit sakathahing perkawis ingkang tansah kagalih badhe matur wonten ing handika gung para tamu namung ngandhek wonten ing salebeting wardaya paripeksa nyuwun senjata pitulungan kunjuk ingkang winantu ing pakurmatan panjenengan Bapa Kasidi mugi kepareng jengkar saking sasana palenggahan manjing wonten ing sasana piniji ingkang saperlu kepareng hangaturaken pangudaring tias manembrana atur ambalan panduwun
miwah pambagyarja rawuh sagung para tamu sedaya. Mugi jumenengipun panjenengan Bapa Kasidi kasumbul miwah jinajaran Bapa Sukidi miwah Bapa Sunarno ingkang piniji. Mbok bilih sampun satata samekta reh samukawasipun murih kasembeting sedya mirah pantes sungkem pangabekten kula katur wekdal sasana miwah garaswara sawetahipun katur. Jumenipun panjenengan Bapa Kasidi kadya nalendra kang lumaksana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Nuwun kula nuwun. Winantu saking karayon. Katentreman kawilujengan kabagaswarasan miwah kabagyan mugi tansah kasalira kajiwa saha tumandu wonten ngarsa panjenengan para tamu sinedhahan kakung Mbah Putri. Panjenengan para widi sepuh sesepuh aji sepuh ingkang tuhu pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang tahat kinabekten. Panjenengan para tamu kakung Mbah Putri ingkang winantoy pakromatan. Langkung-langkung dumateng sederek besan Sinarawati. Panjenengan Bapak Insinyur Haji Joko Sriyono, Ibu Hajah Suni Hartati sarjana hukum ingkang winantoy karahayu. Ugi mboten katalupen dumateng kadang-kadang muda taruna sub LPP Pramugari ingkang tansah kula tresnani saha kula banggaaken. Saderipun kula nyuwun pangapunten. Bilih kula kumawantun ngiraing kasusilan miwah subacita. Cumantaka ngadeg sata matur wonten ngarsa panjenengan para tamu kakung miwah putri. Nggih awit kula ing mriki minangkani sulisarira taling basa saking panjenengan Bapak Tukimin Ibu Tumini kinen keparang matur wonten ngarsa panjenengan para tamu sinedhan kakung Mbah Putri. Namung saderipun kula lajengaken kula matur langkung ruwin sumangga wonten madyaning rasuka siyang kalenggahan kanthi sesarengan kula dherekaken manjataken puja puji miwah syukur kunjo wonten ngarsa telem Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang tansah nglumuteraken sih kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ing satemah kita sedaya saged hambapar swasana kanthi tentrem lair terus batin katiti wonten kalenggahan wedal siang punika. Panjenengan sedaya lan kula saged kempal sarta manunggal silaturahmi wonten dalam pahargyan mriki kanthi mangke rayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Mila pantes lamun kawijil kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salam sholawat mugi tansah kalimaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi keluarganipun saha sahabatipun
Lumeberipun dumateng tiang-tiang ingkang setya tuhu derek sialapun ngatos dumugi akhir jaman samangke. Panjenengan para tamu kakung Wah Putri ing bagya mulya. Kula ing mriki badhe matur ngaturaken menggawe kados sing sedya. Atur ingkang sepisan Bapak Tukimin Ibu Tumi. Ngaturaken pambaya wilujeng rawuh panjenengan sedaya sinartan atur agunging panuwun tanpa pepindhan nggih awit wonten swasana punapa kemawon panjenengan sedaya sampun longgaraken wedal nyisihaken wanci rawuh minangkani panyuwunipun Bapak Tukimin Ibu Tumi. Salajengipun mugi lenggah sekeca kanthi mardu martikaning panggalih. Atur ingkang angka kalih wekados sing perlu panjenengan sedaya dipun kasuwun aturi rawuh punika bilih wonten ing dinten piniji minggu kliwon katiti mangsa surya kaping 13 April warsa 2019 panjenengan Bapak Tukimin sekalian Ibu Tumi keparengan netepi darmaning asepuh Mewaha putra Bayangkari Siwi putri kinesipun ingkang sesilih kusumaning ayu Roro Novilia Ristika Sarjana Pendidikan ingkang sampun sembada jinatu krami kalian Bagus Riyoma Dwi Prabowo Sarjana Pendidikan putra jalu panjenengan Bapak Insinyur Haji Sriyono Ibu Hajah Suni Hartati Sarjana Hukum ingkang pidalem Keling RT 01 RW 01 Kalungan Purwodadi Grobogan. Penganten sakalian sampun pikatuk serat pikuku ing palakrami kawisuda nutata cara agami ingkang rinasuk punapa dening pranataning negari. Ijab kabul sampun kalampan kala pawijang kirang langkung tabuh pitu. Saha katembake mawon kawisuda nutata cara adat widiwidana ingkang tansah lumampah wonten Padegahan Tegari RT 02 RW sekawan mriki. Salajengipun Bapak Tukimin Ibu Tumini tasih nyuwun pandonga pangesti dumateng para tamu kakung Wah Putri bilih anggenipun pengantin sekalian ingkang badhe lelomban wonten bebrayan agung mugi saged teka kang jinangka tutuk kang ginayuh satemah babar keluarga ingkang ayem tentrem kebak ingkang bagian lumastari ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Ugi boten katalumben Bapak Tukimin anggenipun kagungan damel punika purwa madya musarani gati tansah mangke kawilujengan sedayanipun. Atur ingkang ketiga Bapak Tukimin ngaturaken agunging panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun peparing pambiyantu awujud kemama punapa kemawon sae saking bau suku Eguh Pertikel. Sadaya kula jalari saged lancar enteng anggenipun kagungan damel punika. Bapak Tukimin boten saged caos piwales punapa-punapa hanamung kapasrahaken dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi peparing pambiyantu panjenengan sedaya pikantuk leriru saking ngarsanipun Gusti ingkang kalangkung kathah. Atur ingkang sekawan panjenengan Bapak Tukimin ingkang kagungan damel punika sampun tebih katata celak sampun karacik ewa semanten dumugi tumawaking damel tasih kathah kekiranganipun saking papan ingkang boten jumbuh saha pasugatan ingkang boten miraos. Lumantar kula Bapak Tukimin tansah mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten. Matur salajengipun minangka damel ngregaken swasana pahargyan siang punika Bapak Tukimin ngaturi campur sari rakil kuning ingkang miji saking Krandon Geneng Sari Purwakarta
mugi dados panglipur para tamu kakung Mewah Putri. Salajengipun mbok bilih pahargyan wisuda ing pinangaten sampun paripurna. Bapak Tukimin lumantar kula ngaturaken wilujeng kondur. Konduripun para tamu kakung Putri tansah mangke rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Panjenengan para tamu kakung Mewah Putri ingkang luhur budi. Makaten ingkang saged kula aturaken minangka sulih sarira talang basa saking panjenengan Bapak Tukimin Ibu Tumini. Kula lenggana anggen kula matur. Tentu kemawon kathah kekirangan nggih kula ngrumasi kekirangan samudayanipun. Makaten lasemanten pinangka puput pepet pitungan sing atur. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satuhu tatas titis terang terwaca wijining pangandikan ingkang sampun kawedhar saking inggih hampugati panjenengan Bapak Tukimin sinarimbit garwa. Kinarya aseng panuwun miwah pambagiyarja yana saking para tamu ingkang kepareng tinelang basa ingkang winantu ing pakurmatan panjenengan Bapak Kasidi. Sagung para tamu, tata cara salajengipun poto pinilih saha poto binargaan sesarengan putra pinanganten ing mangke kaperang dados tiga ingkang sepisan saking pangarsa praja Desa Popongan ingkang sampun kepareng pinarak rawuh. Mugi kepareng jengkar saking sasana pelanggan Hamurwakani poto pakurmatan. Sasampunipun perangan ingkang angka sepisan paripurna ing mangke kalajengaken saking keluarga ageng Kadang Pisan Sutrisno Baraya ageng Bapak Insinyur Haji Joko Siyono sinarimbit Ibu. Kunjuk panjenengan Bapak Joko Istanto ing mangke mugi kepareng paring pangandikan paran para ingkang kepareng kasuwun gambar wawanganipun setunggal mbaka sajogo mugi kepareng hanyaket lenggahipun temanten estining sedya kasuwun donga miwah pangestunipun sinawung poto pakurmatan mekaten. Sumangga ampun iren mangke nek iren bibaripun kesuwen. Lajeng keluarga ageng temanten putri mangke ugi kula suwun mangke salah setunggal kepareng meratesaken mulih rahayuning lampah. Sagung para tamu katingal endah dipeni pargian prasaja tasakuran walimatul urus ingkang kewengku panjenenganipun Bapak Tukimin sinarimbit Ibu. Dasaripun dipun sembadani pasugatan banyu mili tamune blabar dumugi ing margi. Menika pargian karengga lumantar paket balap saking Dimas Jaya Audioson mijel saking laladan lalung Karanganyar pangarsanipun Kang Mas Budi. Menika ugi kepareng ragil kuning campur sari pangarsanipun Roko Mas Ipin. Sampun satata samekta nderek mangayu bagya. Ngiras pantes ulanipun tasih sawal keluarga ageng Dimas Jaya ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum taqabbalallahu ya karim. Yun pangapunten sedaya kalepatan lan mugi Allah paring pangapunten lan nampi sedaya amal kesaenan kula panjenengan sami. Pramila wekdal panglipur kasumekaken campur sari ragil gundin. Monggo HP selehke wayahe nyambut gawe. Setel semangat campur sari ragil kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun kawilujengan karahayan miwah katentreman mugi tetepa tansah kajiwa kasarira dhumateng kula lan panjenengan sami sumarambahipun para sagung dumadi.
Wilujeng siang wilujeng pepanggihan para tamu kakung sumawana putri ingkang tansah kinurmatan. Para sesepuh pinesepuh haji sepuh ingkang ganggung mastuti dhateng pepuyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Saha para kadang duta sare ingkang pantes kinurmatan ugi. Monggo saderengipun kula lan panjenengan sami ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya saengga kita saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapa Tukimin sekalian Ibu Tumini. Ingkang saperlu hanyekseni anggenipun Bapa Tukimin kalian Ibu Tumini ngawonten kana dicara pawiwahan. Pun inggih ndhawuhaken putri kinasihipun ingkang sasilih Rara Ayu Novilia Ristikawati SPD GR putri panjenenganipun Bapak Tukimin kalian Ibu Tumini ingkang pidalem saking Tegari RT kalih RW sekawan Gedong Karanganyar ingkang jinatukrami kalian Bagus Risoma Dwi Prabowo SPD GR putra panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Joko Sriyono sekalian Ibu Hajah Sunyi Hartini Sarjana Hukum ingkang pidalem saking Keling RT setunggal RW kalih Kalongan Purwodadi Grobogan. Nggih sesarengan para kadang pametri budaya campursari ragil kuning ingkang dipun pangarsani kalian Mas Ipin ingkang mijil saking Kerandon Geneng Sari Polokarto ingkang makarya sesarengan kalian Dimas Jaya Audio Sound System ingkang mijil saking Jagan Karanganyar ingkang dipun pangarsani kalian Roko Mas Budi lan ugi video syuting Kamajaya saking Polokarto video syuting sing gambari bening regane miring. Pak ngoten. Boten kata lumpen para kadang pametri budaya campursari ragil kuning nganti Triwidiwati ingkang arsa ngaturaken langen suka kunjuk dumateng sagunging para tamu. Ingkang angka sawiji nuwun nggih Diajeng Sekar Ayu monggo. Diajeng Sekar Ayu wingking saking Klaten Bersinar Indonesia ya kecil-kecil cabai rawit hayat ning sayange kebayake ora abang hayat cacake bintang tamu hayat ingkang angka kalih Diajeng Vita Alfiana mijil saking Wonogiri monggo keparak sowan Diajeng Vita Alfiana. Nggih angka pungkasan Diajeng Dewi wingking saking Tasik Madu Karanganyar. Miwah kula MC saking Laladan Kabupaten Klaten kawula Bintoro Wahyu Sodo nyengkuyung adeg ing pahargyan sesarengan campursari ragil kuning kanthi hasasanti leluri budaya Jawi nyembuh kuncaraning nagri monggo jo salam pambuka dados yo. Tembang pambuka katur para kadang campursari ragil kuning monggo gitar sumilir dados monggo co.
sampun dipun aturaken salam pambuka saking para kadang Campursari Ragil Kuning ingkang dipun pangarsani kalian Raga Mas Ibin Sukendra ingkang mijil saking Kerandon Geneng Sari Polokarto ingkang makarya sesarengan kalian Danu Sound System Dimas Jaya wingking saking Jagan Karanganyar ingkang dipun pangarsani kalian Mas Sukendra nggih kalian video syuting Kamajaya mijil saking Polokarto nggih para tamu dipun siksaken anggenipun lenggan sinambi mirsani godhaipun para kadang Campursari Ragil Kuning menika sampun pikantuk unjukan saha daharan monggo dipun rahapi sak sekecanipun kanthi mardu mardikaning penggalih nggih ya mboten kata lumpen derek dedonga kagem temanten kalih mugia saged memanggon keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fidunya wal akhirah mugi enggal pinaringana baturing katresnan baturing katresnan menika putra mura puluh ngumbahi popok puluh ngumbahi yompol ning tetep tresna merga menika anak lah nggih ngaten nggih Bu ha nggih nggih yo monggo menika gegandengan dalipun nggih radi nyerepek mengki ngantos jam 3 nggih sekawan waduh beda karo Klaten nih Klaten jam 1 apa jam 12 rampung yo hingga keparak suwan diajeng Sekar Ayu monggo semangat. Wilujeng siang, Mas. Nggih, wilujeng siang Mbak Sekar Ayu. Ado-ado saka Klaten. Iya. Dugi mriki kangge slamet. Amin ya rabbal alamin. Pripun, Mas? Mboten kata lumpen uluk salam kagem para tamu sedaya lan ugi ndongake kagem temanten, Nduk Cahayu. Nggih, niki ngaturaken wilujeng siang kagem para tamu sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula dongaaken utange lunas. Amin. Kondangane amine sing iki banter to, Mas? Nek amine banter kuwi tandane kepiye, Nduk? Mbok menawi. Terus utange paling akeh ngono? Ya ora. Aku mung ngene ya ora wani. Ya ora. Nduk, iki anake sapa iki? Nggih. Iki pripun, Mas? Gandeng iki sesasi riyaya utawa Syawal ora lali mboten katalumen ngaturaken wilujeng riyadi Idul Fitri minal aidin wal faidin 1426 Hijriah minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Mugi ing riyadi menika sedaya dosa sedaya kalepatan kaleburna amung sih tresnanipun Gusti Allah ingkang sumarambah dhateng umatipun andhayanana kamenangan. Amin. Kamenangan saking dosa, kamenangan saking sedaya tumindak angkara. Amin. Satemah sedaya pinaringana tansah gesang sisinian tresna tinresnan daya dinayan Allahumma amin. Jen MC nek sayuta ngene iki lho, Mas. Sayuta didompong telu. Ayo, sing baku disyukuri no. Nggih, alhamdulillah kula dalam Sekar Ayu pinanggihan melih kalih Ragil Kuning, Mas, saking Polokarto. Diaturke iki jumbuh kalian swasana. Pregane dibawani sik apa ora? Nggih no. Oh iya. Nggih pembukaan no. Pelok 6 ya. Sithik-sithik. Nggih, monggo. Pamintaku nimasida se atut runtut tansah reruntungan
ing sarina lan wangine datan genggang sarambut lamun adoh caketing ngati yen cedhak tansah mulat sida hasih jan suarane bladek ya isih utuh jebule Mas. Alhamdulillah isih pinaring ana Kupadiyana. Injih. Ayon. Boten kados kula. Suaramu wis telas. Didol ning endi? Injih niki nyuwun pangapunten menawi mengke enten lepate swantene mergane nggih watuk. Lepate swantene ta ora lepatmu to? Ayo muga-muga sing baku diparingi gangsar lancar ora ana alangan sawiji apa. Sing bakene iku Mas. Dasar iki ya tanggal rame no. Tanggal 13 ki rawan pembatalan pokoke dina sing paling gawat. Nek ragil kuning ra mungkin batal ke. Ora mungkin, pokoke kene iki aman. Gawan kutak kabeh. Pindha mimi lan mintuna. Hayo bareng nimasana tepi wajib sida asih prayan. Wah dasare pengrawit ya sigrak-sigrak tanggap sasmita kabeh. Alhamdulillah ya, nom-nom kabeh. Nom. Hai, monggo ayo. Nggih, dilajengke Setya Tuhu. Nggih, monggo. Langgam Setya Tuhu. Aku kan setya satu wet biyen ngati saiki Andika pangayoman lair batenku bos nyata Kalau andika samone kurang rena yo pasak sene rika lane iya yo hati-hati ditata sik iki munggah dhuwur suaramu rada suwak to. Yo. Monggo. Mugi lestari yo nggih menawi saperangan para kadang sutresna budaya utawi para tamu ingkang badhe pisumbang bawa utawi pisumbang lagu monggo kepareng nyaket wonten mriki sesarengan para kadang campur sari ragil kuning nggih menapa menika Bapak perangkat desa nggih monggo
Mugianto berkaing widi lo tansah limpah hei ha banyu monggo sragenke yo monggo co no aku kan setia satu wepian nganti saiki bebek seni beteng apa-apa andika pangayomanku batenku wis nyata masa cilik andika samune pasek senen rigalani yang lempat tepi datan lesu nembene iki lho Setia tuh digarap seragenan nih. Jebul ya penak ya. Jebul ya penak. Ayo kabeh iki tergantung penggarape. Anjing. Ya. Mugianto berkaing iki. Andika mon tansah limpah. Lelo. Banyu wanda setia kula tansah kaglam-lambi. Matur semen menes. Matur nuwun. Monggo Bapak. Sagung para tamu kagum miwah putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami winantu ing pakurmatan. Suka parisuka lelengen bingahing manas sareng campur sari ragil kuning ing mangke saged kalajengaken wonten ing wanci ingkang prayogi. Titi mangsa kaledangan wanci nedahaken tabuh 11 langkung sekawan doso 6 menit waktu Indonesia bagian Tegari Popongan Karanganyar. Pahargyan prasaja tasakuran wali matul urus ingkang kewengku panjenengan Bapak Tukimin Sinarimbit Garwa purwa madya wusana sampun kepareng paripurna. Saderipun paripurnanipun pahargyan lumantar kawula panjenengan Bapak Tukimin sekalian ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan penggah kerawan sagung para tamu langkung-langkung baroya ageng Bapak Haji Insinyur Joko Siono sekalian garwa miwah pandherek pisan sedaya pisumbangsih panjenengan ingkang awujud menapa kemawon namung ngaturaken panuwun lan nyuwunaken dhumateng Allah mugi pikantuk leliru ingkang satuju miwah bebingah kang malimpah-limpah saking Gusti Kang Maha Mirah sedaya paraga pawiyahan Dimas Jayason Kama Jaya Video Syuting Ragil Kuning Campur Sari Yun pangapunten
mbok pilihanipun Hangayai Karti kirang samukawisipun. Kunjuk panjenengan Bapa Paryono mugi kepareng jengkaraken putra pinanganten sekalian. Jinajaran Rama miwah Ibu saha sedaya among rawuh ingkang saperlu kepareng tangkepasta manunggaling raos nyuwun tambahing donga miwah pangestu nderekaken konduripun sagung para tamu. Paripunipun parigyan sinaratan sesanti rahayu kemanten sekalian, rahayu ingkang sami bebesanan, rahayu para tamu sedaya. Gangga trigangga durga mendhak kala sirna mugi Pancasila tansah kuncara hanjayeng bono hangangkat derajating bangsa. Billahi taufiq wal hidayah waridho walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi runtung temanten sekalian. Oh